Bergembiralah orang-orang yang bersabar. Sinten tiang-tiang ingkang bersabar menika alladzina idza asabathum musibah, inggih menika tiang-tiang ingkang rikala ditimpa musibah, kehilangan materi, kehilangan buah, kehilangan jiwa, dia tidak ada kata-kata lain kecuali inna lillahi wa inna ilaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa adama biyadihi min salsalin kal fakhar wa ahdahu bi jawarihi wa asjada lahu malaikatahul muqarrabin al-anhar fasajadu illa iblis aba wastakbara faba'a bil la'nati was-saghar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah mukawwirul laila 'alan nahar wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh an-nabiyul mustafal muhtar. Allahumma salli wa sallim mubarik ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Para sesepuh dalasan, para bini sepuh ingkang saestu kula hormati, ibu-ibu, bapak-bapak lan para sedaya jamaah majelis ta'lim jihad pagi ingkang kula hormati, ingkang kula tresnani lan insyaallah ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepisan malih monggo kula dherekaken sarengan mujuaken puji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala awit lumintunipun nikmat ingkang Allah paringaken dumateng kita sedaya, sehingga wonten ing kesempatan injing menika Allah ngeparengaken kula lan panjenengan sedaya nyawiji malih wonten ing majelis taklim menika kanthi sehat wal afiat. Mugi-mugi napa ingkang kita lampahi menika saestu minangka saweneh saking syukur kita ingkang tepat, sehingga Allah badhe tansah paring nikmat ingkang langkung sae malih, langkung kathah malih dumateng kita sedaya, sae ingkang awujud nikmat jasmani, langkung-langkung ingkang magepokan kalian nikmat rohani. Ingkang nomor kali ibu bapak monggo kula dherekaken ugi ngujuaken shalawat lan salam dhateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula lan panjenengan sedaya menika tansah budidaya kados pundi tambahipun yuswa kita sedaya menika dados tiang-tiang ingkang semakin dekat dhateng Allah Subhanahu wa taala awit sadar bilih kula lan panjenengan sedaya menika sak wanci-wanci ugi badhe wangsul dhateng Allah Subhanahu wa taala. Semakin sadar, semakin paham kanthi mekaten menika iman, Islam lan takwa kita dhateng Allah Subhanahu wa taala tambah yuswa menika tambah sae,
tambah mantep, tambah ngrembaka, semakin teguh wonten ing manah kita piyambak-piyambak. Sampun temtu ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, kanthi tambahipun wawasan, tambahipun ilmu ingkang magepokan kalian agami Islam, tiyang samangke badhe langkung mantep anggenipun beriman, berislam lan bertakwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Semakin boten ngertos, semakin boten paham, akhiripun napa ingkang dipun lampahi menika namung sekedar napa srawung, sekedar bergaul, sekedar hanya untuk memenuhi istilahipun kewajiban. Kalau kewajiban menika biasanipun anggenipun nindakaken, anggenipun nglampahi kadang-kadang tergesa-gesa sebab niku dipandang sebagai kewajiban. Tapi semakin paham, semakin tahu, kula lan panjenengan sedaya menika nindakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala boten dados kewajiban malih ananging dados kabetahan, menjadi sebuah kebutuhan. Saya sholat itu kebutuhan saya. Janjane Allah niku boten butuh. Menungso sholat Allah nggih tetep moho waos. Manusia tidak sholat Allah juga tetap maha kuasa. Apapun yang dikerjakan oleh manusia sebenarnya Allah Subhanahu wa taala itu tidak butuh, tidak memerlukan itu. Ananging manungsa ingkang betah datang Allah tentu purun lan selalu merapat dedebe datang Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ibu bapak lan para rawuh sedaya ingkang kula hormati, kula lan panjenengan sedaya menika anggenipun nindakaken dawuhipun Rasulullah tentu diharapkan menjadi semakin kuat, semakin kokoh, boten namung sekedar ikut-ikutan. Mila saking menika kula lan panjenengan sedaya anggenipun nindakaken dawuhipun Allah menika kadang-kadang ada banyak ujian, ada banyak hambatan, ada banyak tantangan. Kanthi ujian ingkang wujudipun punapa kemawon, kula lan panjenengan sedaya menika diharapkan untuk senantiasa istiqomah, teguh pendirianipun, prinsipipun nggih teguh. Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan dumateng kita sedaya ingkang setunggal menika magepokan kalian ujian-ujianipun Allah, kita tetap kedah kekeh dalam melaksanakan perintah menika, pendirianipun teguh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dawuhipun Allah, innal ladzina qalu rabbunallah. Sak temene wong-wong kang padha ngucap pangeranku kuwi Allah. Pangeran niku kathah ibu bapak. Wonten pangeran Diponegoro, wonten pangeran Puger, pangeran Sambernyawa. Tapi pangeran kita sedaya menika Allah Subhanahu wa taala pengengeran, ngenger. Pangeran niku artosipun tempat kita sedaya menika nderek. Sedaya makhluk menika ngengeripun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kalau manusia itu menggantungkan diri melu menungso niku luput sithik iso dirampungi, apa meneh luput akeh iso ditembak.
Nggih mboten. Tapi pangeran kita sedaya menika Allah luput sithik isih gelem istighfar di ngapura. Allahus Samad. Jenengan apal niku ayat. Allah itu tempat segala sesuatu bergantung. Menungso bergantungipun datang Allah. Meskipun ada manusia yang merasa tidak membutuhkan Allah karena dia belum tahu saja atau tidak mau tahu. Binatang itu juga bergantung kepada Allah. Malaikat bergantung kepada Allah. Iblis, setan, semua itu bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu Ahad, Allahus Samad. Allah menika Ahad, setunggal. Allahus Samad, Allah itu tempat segala sesuatu bergantung. Orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah, tsumastaqamu, kemudian dia ini istiqomah, pendiriannya semakin teguh, semakin kokoh, semakin kuat apapun yang dia hadapi. Saya ujian menika sifatipun ujian personal, ujian keluarga, ujian kelompok masyarakat, sampai ujian dalam berbangsa dan bernegara. Mestinya orang semakin istiqomah di dalam menjadikan Allah sebagai sandaran vertikal dan sandaran spiritual. Kita sedaya menika nggantungaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Allah Subhanahu wa taala badhe ngutus malaikat pada saat diuji yang paling berat, yang paling susah, yang paling menyedihkan, malah justru Allah Subhanahu wa taala mengutus malaikat. Ibu bapak, ujian yang paling amrat, ujian yang paling berat bagi manusia itu apa? Sebenarnya banyak, tapi yang paling berat itu pada saat sakaratul maut. Niku nek tiyang pun badhe sedo niku mboten enten sing saged gemujeng. Mboten wonten ingkang guyang-guyu. Dia akan pucet. Karena itu yang paling berat. Dan itu ujian berat karena perang antara godaan iblis dengan dorongan malaikat untuk senantiasa beristiqomah Rabbunallah. Pangeran kula menika Allah. Nek iblis dia akan menggoda dengan berbagai macam cara. Mila ibu bapak, tiyang rikala badhe sedo kadang-kadang panyuwunanipun werni-werni. Pada saat sudah sakaratul maut, karena ada iblis yang membawa air yang sangat segar untuk diminum, akhirnya sing badhe sedo terus minta unjukan, nyuwun daharan, karena godaannya memang sangat berat. Sementara panjenengan keluarganipun ingkang mendampingi sampun selalu mengingatkan untuk berzikir kepada Allah, untuk senantiasa ingat Allah Subhanahu wa taala. Tsumastaqamu kok tetap niku tatanazzalu alaihimul malaikah. Pada saat kondisi yang paling menyedihkan, paling menyusahkan itu, Allah ngutus malaikat Israil kanthi pangandikan Allah takhafu, ora usah wedi, wala tahzanu, ora usah sedih, wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun, dan berbahagialah dengan surga yang telah disiapkan. Ibu bapak, malaikat Israel menika dereng nate
wonten ingkang sowan panjenengan sedaya. Nek jenengan pun disowani berarti wis rampung. Sebab tidak bisa berkutik lagi. Tapi ada juga orang yang meninggal dunia itu tampaknya dia tenang. Kula untuk kiriman YouTube seorang ustadzah yang baru memimpin khatmil Quran. Ternyata dia dengan tenang meninggal dunia. Baru ngaji surat Al-Baqarah itu yang baru dibaca. Ternyata dia meninggal dunia. Ada yang baru sholat meninggal dunia. Wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Berbahagialah dengan surga yang telah disiapkan. Mila ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, kados pundi melatih kula lan panjenengan sedaya menika untuk bisa selalu istiqomah. Kita harus berpandangan bahwa Allah Subhanahu wa taala menika jadi sentral kebutuhan kita. Nopo kemawon kita gantungaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kesehatan kita bergantung dhateng Allah. Rizki kita ingkang sanes, kesehatan kan juga rizki, juga tergantung Allah Subhanahu wa taala. Ketentreman kita tergantung dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kedamaian kita tergantung dhateng Allah Subhanahu wa taala. Tapi nggih wonten nuwun sewu ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, tiyang menika kadang-kadang bergantungipun pangeranipun menika mboten dhateng Allah ning karo duit. Pokoke janji wis nyekel duit ku wis ayem. Padahal nek dicabut nyawane nggih mboten situ ayem. Sing digoleki teng pundi-pundi mung niku mawon, ngantos langkah-langkah sesat, langkah-langkah keliru niku dilakoni ben entuk niku, ben entuk duit. Itu namanya menuhankan Allah, menuhankan harta, menuhankan uang, menuhankan materi, kadang menuhankan jabatan. Mila kula lan panjenengan sedaya menika senantiasa berpandangan bilih Allah itu segalanya. Insyaallah mangke istiqomah. Kula lan panjenengan sedaya menjadi semakin teguh, semakin kuat, semakin kekeh di dalam beriman, berislam, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, niku sik kula matur niku ujian sing terakhir. Lah ujian sanesipun menika kathah ibu bapak. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apa manungsa ki padha ngira niki? Apakah manusia itu pada mengira setelah dia mengatakan amanah kula menika iman dhateng Allah wa hum la yuftanun, banjur wong mau ora bakal diuji? Mboten ibu bapak. Semakin kuat anggenipun kita beragama, ujiannya akan semakin berat. Itu yang harus dipahami. Semakin tinggi pohon itu, anginnya semakin kencang. Wit dhuwur niku angine gede. Nek sing mboten enten angin niku rak sing teng ngisor. Ning dadi suket niku mboten angine, ora ana suket ambruk niku. Ning didak-idak nggih bal-balan. Semakin tinggi dia akan semakin berat, ujiannya semakin berat. Mila
Ibu bapak lan para mesti ingkang kula hormati, panjenengan pirsa para nabi itu sebagai manusia yang paling tinggi kedudukannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mboten enten nabi sing mboten abot ujiane. Nabi sing leha-leha itu tidak ada. Nabi yang tidak dimusuhi itu tidak ada. Semakin tinggi akan semakin berat, semakin berat. Semanten ugi kula lan panjenengan sedaya menika diminta untuk membangun keimanan yang lebih tinggi, berarti harus siap menghadapi ujian yang lebih berat. Nabi Ibrahim mantos dipun obong, Nabi Musa dikuyo-kuyo raja Fir'aun, Nabi Muhammad diuber-uber dening tiang-tiang kafir Quraisy, Nabi Isa alaihissalam diuber-uber dening tiang-tiang ingkang boten bener lan sak piturutipun, semua menghadapi ujian-ujian berat sesuai dengan kapasitasnya masing-masing. Mila ibu bapak nek awake dhewe niku ora tau ana ujian berarti isih rendah imane. Masih rendah. Neng ora usah ngarep-arep diuji niku lho. Ha wong kuliah mawon nek semakin dhuwur niku ujiane semakin berat. Nek TK niku ujiane nyanyi. Iso karo guyang-guyu karo jogetan. Tapi kalau sudah S3 ujiannya semakin berat. S2 nggih lumayan berat. Mila ujian ini semakin tinggi akan menjadi semakin berat. Terus gandeng kula lan panjenengan sedaya menika pasti diuji. Urip niku nggih ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Subhanahu wa taala ingkang dadosaken gesang lan sedo, hidup dan mati, liyabluwakum untuk menguji kamu sekalian itu ayyukum ahsanu amala. Endi saka sliramu kabeh sing paling becik amale? Endi saka sliramu kabeh sing paling becik lakune, perbuatane, akhlakipun lan sapiturutipun. Jadi hidup ini juga ujian. Terus ini sing ajeng kula aturaken. Walana bluwannakum bi syai'im minal khaufi wal ju'. Sliramu kabeh bakal sun uji, akan diuji. Minal khaufi kanthi rasa ajri. Ibu bapak sok ajri mboten? Ajri kalih gendruwo? Ajri kalih sinten? Ibu bapak. Rasa takut itu ada orang. Wonten wong sing wedi banget karo mati. Kula mulang praktek mengurus jenazah. Bocah niku gek weruh. Mumpun kula kafani niku langsung mlayu, Pak. Takut. Dalam pikirannya nek sing jenenge pocong iki medeni. Wonten wong sing paling takut mati. Padahal kabeh mati. Wonten melih wong sing wedi niku numpak pesawat lho Ibu Bapak. Suami istri dia mau berangkat haji, sudah daftar, sudah tiba saatnya. Kula ditimbali ngisi pengajian walimatus safar. Mboten dikandani kula. Nek niku bapake niku mbatalke. Bapaknya itu enggak jadi berangkat. Kula dikandani kali sing jemput kula. Pak niku jane badhe tindak. Dia pengusaha itu, pengusaha.
Jane tindake niku sekalian ning dibatalke bapake mboten sida. Lah napa? Ajrih nitih pesawat. Numpak pesawat wedi. Jarine wedi nek tiba ndak mati. Padahal ora ana tanggane sing mati numpak pesawat. Sak kelurahan ya ora ana sing mati numpak pesawat. Ning ana sing mati malah pas tetenguk niku. Malah ana sing mati pas maksiat. Tapi takut naik pesawat. Ajri niku. Takut. Ketakutan manusia itu macam-macam. Ada yang takut dia itu terhadap kesehatannya. Moro sepuh kula wates tahun 2005 niku divonis dokter umure paling suwe kerek 3 tahun. Moro sepuh kula tesih seger tekan spring. Doktere sing memvonis wis mati sadurunge 5 tahun. Sebab napa? Itu urusan Allah. Manusia tidak bisa mengatakan saya harus mati kapan, enggak bisa. Kadang-kadang ajri. Mula nek wedi mati ora usah urip. Nek wedi urip mati bae. Wonten wong sing gesang tapi dia penuh dengan ketakutan. Penuh dengan kecemasan. Ajrih nek mboten dipun paringi rezeki. Padahal Gusti Allah le ngedum rezeki niku kabeh diparingi. Sing taat diparingi, sing ora taat men diparingi. Kepara sing ora taat malah dikeki akeh diujo ben semakin ndodro. Diuji wala nabluwannakum bisyai'im minal khaufi, takut. Ibu bapak saat niki BBM muda pripun kerasa boten jenengan? Kira-kira cukup ora ya? Jenengan ternyata masih bisa berinfak, masih bisa bersedekah, masih bisa membantu orang. Padahal posisi begitu. Ibu bapak nek jenengan menggali sok kraos boten. Rego telur niku riyen regane mung 5.000. Nanti to Ibu. Keporo malah tidak sampai 5.000. Sakniki regane 30.000. Duite isih tetep rupiah niku lho Ibu Bapak. Masih tetep rupiah. Nek maune 5.000 sakniki dadi 30.000 berarti kenaikannya kan 600%. Kalau 600% niku ndoke sing mundhak akeh bobote apa duwite sing semakin ora payu Ibu Bapak. Jenengan saged menggali niku. Duwite ajeg. Tapi Pak Haji Umar Mawi, Pak Jazulianto, Pak Wasiran pasti ndak haji. Tahun pinten Pak? 2014. Yang namanya teh susu teng Mekah tahun 90 regane 2 real, sakniki yo isih 2 real Pak. Tahun 80 2 real sak gelas, sakniki isih 2 real sak gelas. Wujute teng gelas niku ajeg semonten niku nek diunjuk, duwite nggih semonten niku ajeg. Sing ditokke. Berarti duwite ra awet to niku Pak jenenge. Dulu 2 real, sakniki isih 2 real. Padahal sudah 30 tahun lebih.
Ibu bapak kula kelingan zaman isih kuliah tahun 83. Kula kos teng Sapen niku. Nek kula maem jikuk dhewe lauke milih sing enak. 150 rupiah kuwi nggo antek kuwarken. Sakniki 150 entuk napa iku? Sego kucing wae ora entuk, apa meneh sego wong. Ini orang menjadi takut jenengan ngasto arto gede ning jebule nuwun sewu. Itu menjadi takut. Ibu-ibu kadang-kadang dhisik ki nek nggawa duit 100.000 nang pasar ki oleh pepakane. Sakniki menjadi berkurang. Ini orang menjadi takut, gek ora cukup. Nggih mboten? Coba. Duite kok iso ora payu niku napa sebabe Ibu Bapak? Apa bahane sing semakin elek? Napa memang yang semakin rendah? Nek jenengan ngasto dolar sak lembar 100 US dollar nek dijolke padha karo sak yuta 500.000. 100 riyen niku nggih rego banget. Ini membuat orang menjadi semakin takut. Cukup ukuran. Tapi kulolan panjenengan sedaya jangan sekali-kali merasa takut. Itu karena bagian dari ujian. Orang yang tidak beriman dia akan takut. Tapi orang yang beriman dia pasti akan percaya. Pokoknya janji isi ono nyawane, isi iso bernapas, pasti diberi rezeki dening Allah Subhanahu wa taala. Halah wong jenengan mboten napa-napa tindak pengajian wurung ngantek lekas ngaji wis kerduse teng mriku. Rezeki nggih mboten. Walju yang menakutkan lagi alju kelaparan niki lho Ibu Bapak. Nek lapar niku mboten napa-napa pancen digawe poso Senin Kemis luwe. Poso Ramadan luwe dibikin itu memang mencoba empati terhadap orang-orang yang non sewu dengan segala keterbatasan hidup. Tapi kalau kelaparan itu sudah menjadi berat, itu ujian Ibu Bapak. Ujian. Nek kelaparan itu berarti sing ajeng didahar mboten enten. Dan orang itu kalau sudah lapar itu bisa berbuat apa saja. Jarine weteng kuwi ora iso ngenteni. Tesih kemutan boten Umar bin Khattab rikala melakukan inspeksi wilayah, ngontrol daerah. Dalu-dalu niku tidak ternyata ada gubuk kecil. Gubuk. Jebule napa Ibu Bapak? Teng jero gubuk niku wonten swara bocah sing nangis terus. Ternyata suaminya sudah meninggal dunia, duwe anak cilik-cilik, nangis terus. Ibune niku ngapusi putrane godhog watu. Nggih mboten. Sing digodhog ning watu, begitu diketok assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umar bin Khattab ngetuk pintu, presiden loh niku Ibu Bapak. Dia mengetuk pintu, mboten dibuka. Man antum, siapa kamu? Amirul Mukminin. Kulo Amirul Mukminin, presiden, pemimpinnya wong-wong beriman. Aslinipun ajri aja buka wong di padang pasir kok. Akhirnya dibuka, begitu dibuka ditakoni kok nangis terus ono apa? Lapar, dia belum makan, nggak punya makanan. Lah kae sing digodhog apa?
jebuli mandang ditili ini ku waktu. Kapan empuke watu niku digodhog? Dia tidak pernah akan selesai. Umar bin Khattab begitu melihat ada rakyatnya, ada warganya yang kelaparan seperti itu, dengan serta-merta dia kembali ke rumah dengan mengangkat sekarung gandum digawa diterke mriku ngantos dumugi mriku dimasake sisan. Bar dimasake diaturi dahar. Dia baru minta maaf. Mohon maaf, saya sebagai pemimpin di negeri ini betul-betul tidak tahu kalau tidak melakukan perjalanan di malam seperti ini, dalam suasana senyap seperti ini. Lah nek tangise bocah suasana sepira nggih cetrok. Akhirnya Umar bin Khattab, kalau nanti kehabisan, habis, Anda bisa datang ke tempat kami. Pembantu nipun Umar bin Khattab ajeng bantu ngangkat karung niku. Apakah kamu sanggup untuk memikul dosa saya? Ini tugas saya, ini kewajiban saya. Jadi yang namanya kelaparan itu ujian. Niku piyayi putri. Bahkan orang karena kelaparan itu bisa mencuri, bisa melakukan tindakan kriminal niku lho. Bisa menodong, bisa membunuh. Jomane sing kelaparan, wong wareg nggawa mobil mewah iso nyolong teng Indomaret kok. Nggih mboten. Dereng dangu ta nika. Kok jebule kok akhirnya diprotes to kalih pelayan tokone niku. Sampai siapa itu? Si Hotman Paris akan membantu menyelesaikan itu secara hukum. Akhirnya minta maaf. Wis sugih mobil apa isih nyolong. Lapar itu merupakan ujian yang cukup berat. Lah nek sing luwe wong siji Ibu Bapak ora pati ketok. Coba nek sing luwe niku wong 2 yuta. Nek dhewe mboten enten sing lapar, Pak, wong enten BLT. Bantuan langsung telas. Diberi alju. Jadi ujian berat. Kula lan panjenengan sedaya menika sadar bahwa orang kalau sudah diuji seperti itu jadi berat. Nun sewu Ibu Bapak, nggih dhewe mboten sepinten no. Tapi kalau sudah seperti di luar negeri, dulu ada di Ethiopia sampai tiangipun koyo gambar-gambar niko. Di Afrika juga begitu. Di tempat kita masih begitu. Tapi ujian begini ini juga akan bisa sebab tiang menawi sampun diuji dengan itu kadang-kadang rasa malunya tinggi, gengsinya tinggi. Nek kon nyuwun nggih mboten purun. Niku. Wa naqsim minal amwal, ini berkurang, bandane berkurang. Ibu Bapak, nek reregan dadi larang niku duwite berkurang mboten? Nek waune entuk siji, sakniki dadi entuk seprapat. Dadi entuk separuh. Itu juga bagian dari berkurang. Kula matur teng ngajeng nek dhisik regane 5.000, saiki dadi 30.000, berarti berkurang. Berkurang pinten niku? Meh 80%. Nggih mboten. Kok 80%? Luwih malahan 80%. Sebab itu peningkatannya sampai 600%. Mila kula lan panjenengan sedaya menika dengan ujian-ujian ini mestinya tetap teguh pendirianipun. Jangan sampai kemudian malah justru bergeser. Ibu Bapak, kula nate ngisi pengajian teng Kecamatan
Dukun niku muntilan munggah lereng Merapi napa ning sisi kulon niku. Sak kampung niku ngerek 8 kakak sing boten pindah agama. Sak kampung tinggal 8 kakak kabeh pindah, masjide ana, masjide wonten. Ning masjide wis ora rupa nika. Alasannya sederhana, karena memang mereka itu kekurangan. Teng muntilan niku ora wonten napa nggih? Kaya kepasturan ngoten. Di utara niku wonten kaya kepasturan lembah. Munggah tekan dhuwur dicukupi, akhirnya do pindah. Ini juga bagian dari ujian. Yang nek diuji ngoten niku kadang-kadang bisa berubah. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika kadal faqru ayyakuna kufran. Akibat kefakiran, akibat kekurangan, akibat kelaparan, ayyakuna kufran, orang itu bisa menjadi kafir karena dia tidak mampu untuk memenuhi kebutuhannya, sementara dipenuhi oleh orang tertentu. Ya tak kei ning kowe manut aku, menjadilah dia berubah. Wal anfus, nun sewu ibu bapak. Ujian yang berikutnya itu kehilangan jiwa, kehilangan tulang punggung, istilah itu. Ada orang yang tadinya itu bapaknya luar biasa, hebat, tapi yang lain memang tidak pernah dipersiapkan. Anaknya mau dimanja terus, istrinya juga dimanja terus, tidak ada kemandirian. Pokoknya pinter ini mau ngentek ke duit. Akhirnya apa? Begitu tulang punggungnya ini meninggal, apa yang terjadi? Dia juga menjadi down. Terus aku urip karo sapa? Piye caraku urip lan sak piturutipun. Ini kehilangan jiwa. Orang yang namanya kehilangan jiwa, apalagi itu yang menjadi tulang punggung napa melesek jenenge sing paling kuat teng keluarga. Wah, dia menjadi lemah. Dia menjadi down. Ibu bapak teng Prenggolayan niku wonten pegawai BRI, suaminya pegawai BRI, mungkin jenengan nonton sing kenal. Kula kenal sebabe riyen sok silaturahim. Terus istrinya di rumah, anaknya hanya satu-satunya nih. Anaknya satu-satunya. Kuliah teng UII, Fakultas Teknik Sipil. Begitu lulus dilalah langsung ditompo teng PU, jadi pegawai PU. Iku anak siji tok wis to pewaris tunggal. Ternyata nopo ibu bapak isin nom urung nikah. Wangsul saking nyambut damel sonten-sonten niku terus, Bu, aku kok mumet. Jadi yang paling takut ibunya itu kalau anaknya sakit. Ya wis ndang copot ganti klambi tak periksake. Masuk ke rumah, dia minum air putih, mak kluthek. Digawa teng rumah sakit dereng ngantos dumugi ngene pun sedo. Ibunya terus down. Padahal bapaknya itu sudah sakit-sakitan. Ibunya ini juga sakit. Bar putrane niki sedo, bapaknya sedo. Akhirnya tinggal ibu sendirian, sakit terus, tekan. Dan kekurangan jiwa. Begitu dan akhirnya saat ini rampung kabeh.
omahe nganggur. Kula mboten ngerti ahli warise niku sinten mawon. Kula kenal mawon. Kula takon sebabnya niku tanggane Mbak Yu kula. Lah kae sapa sing nganu saiki? Ora ono, nganggur. Jadi orang kalau ditinggal kehilangan jiwa niku kadang-kadang down. Rumiyin rikala Rasulullah dipun wartosaken sedo, sahabat Nabi itu ada yang tidak percaya, enggak mungkin Muhammad wafat. Rumangsane Nabi Muhammad niku menungso sing boten badhe sedo, ya meninggal lah. Ketika beliau wafat nun sewu, tiyang niku kados ora percaya. Mosok kinasihipun Allah kok situ. Rumangsane njuk ora. Padahal jenengan preso, nek tiyang sedo niku napa to jenenge Bu, Pak? Tiyang sedo niku jenenge almarhum. Nek wong Islam. Wong Islam sing sedo niku jenenge almarhum. Rahima yarhamu marhuman. Artosipun tiyang ingkang dipun tresnani dening Allah terus ditimbali niku jenenge almarhum. Nek tiyang wiyara iso ngendika napa Bu? Suwargi ditimbali dening Allah, ditresnani dening Allah terus dipapanke teng swargane niku jenenge swargi. Mboten sok mengkali ngoten. Suwargi Mbah Ibrahim, suwargi Mbah Muhammad, suwargi Mbah Abdullah, suwargi. Dia almarhum terus suwargi. Sing nomor 3 niku jenenge jenat. Lho. Jenate. Lho. Sing nomor 3 niki sok rada sithik sing ngendika. Jenat. Kok jenate kok kaya elek ngono. Jane elek mboten to niku. Jenat niku nggih swargi. Jannah niku nggih swarga. Padahal nek wong wis ditresnani dening Allah, terus ditimbali dening Allah, terus disuwargeke, terus dijenatke niku sing paling mulya. Mula nek wong kafir mboten enten wong kafir kok almarhum. Ora ana almarhum Firaun ki ora ana. Al-mal'un. Al-mal'un Namruz laknatullah. Niku. Dados ibu bapak lan para sedherek kula hormati, dikurangi apa meneh wong terus nek rumangsane wong sing solih-solih ora entuk mati. Enggak lah. Innallaha la yaqbidul ilma. Sak temene Gusti Allah ki ora bakal nyabut ilmu. Yang taziuhu Allah nyabut ilmu niku intizaan bi qabdil ulama. Ulama-ulama do sedo. Nggih mboten. Nabi nggih sedo. Lah nek niku terus ora do gelem sinau kabeh, entek akhire wong do bablas rusak. Bila saking menika ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, ujian yang berikutnya itu adalah kehilangan jiwa wal anfusi was samarat, kekurangan buah-buahan. Niku Bu Pak. Kula wingi lewat kulon Pelakaran wonten sederek sepanen. Lah kok ketoke kok suket tok. Jebule pangan wereng. Kurang biji-bijian, nggih mboten. Biji parine kurang, wereng nek mangan kowe seminggu wis bablas. Niku. Kurang buah-buahan, kurang makanan, kurang itu ujian. Waune oke kok tiba-tiba berkurang niku nggih ujian. Wa basyiris sabirin, dan berbahagialah, bergembiralah orang-orang
orang yang bersabar. Nek diuji ngoten-ngoten menika nun sewu, itu kan juga bagian dari musibah. Tiang-tiang menika temtunipun ngendikanipun namung sedaya kagunganipun Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayat sanes wa basyiris sabirin, bergembiralah orang-orang yang bersabar. Sinten tiang-tiang ingkang bersabar menika alladzina idza asabatkum musibah, inggih menika tiang-tiang ingkang rikala ditimpa musibah, kehilangan materi, kehilangan buah, kehilangan jiwa, dia tidak ada kata-kata lain kecuali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sak temene kula menika kagunganipun Allah lan ugi dhateng Allah kita sedaya badhe wangsul. Niku apapun musibahnya dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah ingkang ngaten menika dicatat sebagai orang yang istiqomah, dan pada saatnya malaikat datang untuk mencabut nyawa kita juga mengatakan wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Bergembiralah dengan surga yang telah disiapkan. Mbon setengah 7:05 niku mawon Ibu Bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, panjenengan ngaji samenika kita harus tetap istiqomah dalam beriman, berislam lan bertakwa datang Allah Subhanahu wa taala apapun kondisinya, dimanapun tempatnya, ting dalem, ting mergi, di masjid, kapan saja. Insya Allah kula lan panjenengan sedaya dados tiang-tiang ingkang berbahagia. Makaten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi manfaat. Kata atur kata bab ingkang kirang pranem penggalih saestu kula nyuwun agungi pamunten ingkang tanpa kepindan. Akhiripun billahi hidayah wa taufik wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.